Kadangku kabeh kono semikir. Nggih. Sopo kowe wani ngalang kadak ora sak tengahing dalan? Aku Sariman. Sariman biasa niku. Sariman ya aku Lho Sariman, sampean niku Sariman. Ngaku ya. Kowe aja ngaku gawar kim rokim. Kowe kok ngaku yen kowe iki Sariman. Tan mongko Sariman kuwi gundul, kowe duwe rambut. Kowe ora percaya? Buka. Adik, Lho sewu. Sos. Yo, kowe percaya aku Senopati? Sopo jenengmu? Heru Sariman. Heru Sariman. bareng rambutmu mbok buka kowe ketok gundul lagi aku percaya yen kowe iki Senopati Sariman. Sudiro. Sutresno. Sutresno. Kowe balio katimbang geblundung siramu ning papan kene. Mergo kowe ngerti ketundanganku ana ing jagat donya. Kondangan apa? Kondang. Kang Mas, Apa? musuhe teng mriki. Action. Oh ngaten. Ayo, Utang duwe mesti. Kowe utang DR kok ketemu naga mesti. ana apa? Ora apa-apa. Lho. Ketoprak mundur ah. Takoki. Wis sajekure tau dadi bambangan. Wis mbok takoki karep piye? Musuh wong Tanjunganom. Aku Sutresno Senopati perang saka negari Tanjunganom. Yen kowe Senopati saka Hargapura, teges kowe iki musuhku. Oh, gatel bosik. Kok boten dianggep kenging menapa? Gatel kabeh. Wah, repot iki. Aku kadang mbok keplaki. Lho sampeyan niku ditantang. Keparat kurang si Tresno, yen kowe kena tandake. Iki piye ta isane iki? Letnan Heru Sariman. Oke. Yen kowe kena tandake balio. Heru Sariman, Apa? kowe gelem mundur apa ora? Aku ora gelem. Aku maju. Mundur, Maju. mundur. Maju. Oh, kaya tukang parkir nek ngono. Ya aku harus maju. Maju, Mundur. mundur, maju. Kowe kena tak elingke apa ora? Apa pesiramu gundul njur aku terus wedi karo kowe? Mani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Mergo aku mikir dibayar mogon.